Anggen kawula marak sowan wonten ing siang punika kairing kathahipun sanak sederek kadang kadeyan tanggi tepali tamtenipun kathah solah kathah ungel atur ingkang boten mranani dumateng panjenenganipun kadang pisan kusipun umumipun dumateng para pinisepuh sepuh wonten ing Desa Sukajaya mriki. Lumantar kawula mugi panjenengan sedaya kersa anglebetaken samudra pangaksami. Dukap salajengipun ing mriki Bapak Tiana ugi boten saged nyukani piwales punapa-punapa awit sih kadarman panjenengan kadang pisan ingkang sampun ananggapi karawuhan kawula sarombongan ingkang sampun hanyawisaken dedaharan unjukan so lenggan ingkang sekeca namung tansah saged njurung doa pangestu mugia kesaenan kadang pisan tansah pikantuk piwales sae-saenipun saking panjenengan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Ewadene amanah ingkang salajengipun nggih kasuwun ing samangke dinten Rebo tanggal 11 September tahun punika kasuwun panjenenganipun kadang pisan Bapak Muhammad Saleh kersaha hangarapaken hangaturaken alamat pingaten sarimbit tumuju pidhanipun Ibu Tiana niki wonten ing Desa Seri 9 Kecamatan Tabir Timur Kabupaten Merangin sak sampunipun tabuh 12 utawi bakda zuhur. Embok bilih samangke sampun paripurna pahargyan punika kawula sarombongan nyuwun pangapunten badhe nyuwun pamit badhe kundur mboten wonten ingkang saged nilar hanamung tansah njurung doa pangestu mugi anggenipun kadang pisan Sutrisno Bapak Muhammad Saleh ingkang sawet hamugados punika tansah pinanggih rahayu ngantos paripurnaning pahargyan punika. Amin amin ya rabbal alamin. Lan kawula sarombongan ugi kersa panjenenganipun kadang pisan njurung doa pangestu mugi-mugi anggen kawula mampah tumuju Desa Seri 9 tansah pinanggih rahayu wilujeng dumugi pidhalam kawula piyambak-piyambak. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng sepuh pinisepuh semrahipun dumateng para pinah ingkang pantes hanapi saking pakurmatan kawula nglenggana inggih rumaos bilih anggen kula matur wontenipun hadicara pasrah pinanten ing sang punika tatah tata basa kathah solah ingkang singlar saking taten akrami kawula tansah cemadong lumebering samudra pangaksami. Makaten akhirul kalam wa Allahumma afiq illa ahwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.